purwakaning tata cara panggih Sri Pinanganten kekalih kanthi kairing gending hangebu giru. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing kodrat Gusti kang murbeng dumadi binarung ungling gongso munya angrangit hang renggani pawiwan agung Gumenyar mawa Prabowo kentar-kentar gondo widha sumirat ambabar tejo maya saya dangu saya cetha uga saya hang lela tejaning risang Pinanganten mobyar busananing Pinanganten hangomba busananing sang nata ugi kadherekaken sekawan cacahipun kembar mayang sekawan paraga cacah ingkang dipuntata dening satriya sakembaran winastan manggala yudha miwah kenya sakembaran ugi winastan putri Thomas kanthi sinardi wertikada ing Gusti kang murbeng dumadi mugia icala Sukerta icala Pancabaya kantuna kawilujenganipun kawistara Sri Pinanganten kekalih apangutingal winastan tepuhipun pandulu catur netra catur wis ngarani papat netra mripat hamba barasa gaib ana ing telenging nala geter-geter jroning wardaya kumlawe astane Pinanganten hambalangaken gantal datan saranta Pinanganten daya hambalangaken gantal ingkang winastan gondang tutur madhep saking pasangan ingkang sarimbit linambaran tilam lampus giya hajat jawat asta ngaturaken pangabekti mugi kunjuk Kakang Mas yoyo tak tampa ora liwat puja pangestuku wong ayu Gya mrebeg yantika jinaket ing bokor kencana sanalika dinapak ing padha kahanan antiga pecah saknalika datan wonten wujudipun malih ingkang winastan inggih tata cara wiji dadi
katon kambang-kambang kumambanging sekar triwarna kang aneng jroning bokor kencana mawar melati miwah kandhil kumandhil ing netra yekti menika pralampita winamar ing tembung manis lumantar kedaling lati dadya pambukaning karya tama anggung kumandhil kandhil ing netra tumameng nala kawistara pinanganten putri hanjengku ambasuh sukunipun ingkang garwa suku kanan lir gumanti suku keri sasampunipun ambasuh sukunipun ingkang garwa kawistara sigra sampun hajumengaken kalian kang garwa jumeneng sajajar ingkang winastan nggih menika sampun hanindakaken junjung drajating wanita cat kecating lakawis tinarbuka tidi laksitaning panggih galeah-galeah genya lumaksana minder midra sajagat ratsa pramudita sapecak sigra tumapak ing kalenggan dumawah titilaksitaning tata cara panjang kelak kanthi sinambi werdi sirat maja pinanganten saribit kedah saged mikul dhuwur mendem jero kapapak dening bapa dalah ibi kang arsa nindakaken unjukan tirta amerta kandilir gumanti bapa dalah ibu sampun hangunjukaken tirta amerta ugi arsa badhe hanindakaken sindur Bapa dalah ibu sampun hamapak Sri pinanganten kekalih ingkang badhe dipun dening sasana rinengga kanthi kairing gending ngodhok ngorek. Rampat runtut swaraning propradangga Srat Maja pinanganten sinekepan sindur sindur awarni setok miwah rekta Seto pralambang kama kang mijil saking hangganing priya dene rekta dadya pralambanging kama kang mijil saking hangganing wanita alon-alon genya lumampah Bapa dalah ibu hanuntun Sriat Maja pinanganten kekalih wonten ing kursi palenggahan ugi kursi gading
Wus dumugi wonten ing kursi gading dampar kencana ugi Sri Pinanganten kekalih dipun lenggahaken kanan ugi kiri. Sampun dumugi sasana palenggahan Sri Atmaja Pinanganten kekalih badhe dipun lenggahaken kelawan bapa kanthi waosan bismillahirrahmanirrahim. Tole bagus do ayu tak lenggahno ana ing kursi dampar kencana mugiya bocah sak kloron jeneng sira dadya keluarga kang sakinah mawaddah uga warahmah. Paripurna winisuda pinanganten arsa badhe nindakaken tata cara kacar kujur. Kawistara Sri Pinanganten kagung nindakaken kacar kucur. Kacar kucur kacang kawak dele kawak mratandani Sri Pinanganten kagung ugi kedah saged hamaringaken kahartaan. Mugi boten wonten kekurangan sandang lawan buka. Sampun hanampi aslipun kacar kucur inggih menika dipun paringaken para sepuh bapa dalah ibu menika artosipun pinanganten kekalih kedah saged mikul dhuwur uga saged pangabekti kalian bapa dalah ibu.
Sasampunipun nindakaken kacar kucur nggih menika arsa hanindakaken dedaharan kelimah pinanganten sarimbit. Kawurian saking Mandrawa risang pinanganten angepel ngepul sekul jenar dadya setunggal hateges mugia dadosa setunggal katresnaning setunggal keluarga setunggal jejodohan sepisan kanggo selawasih. Bisa saling suap ya, jangan lupa lauknya mbak. Sego itu kok. Kawistara Sri Pinanganten sarembit samya dedulang-dulangan kanthi kebak rasa tresna. Sasampunipun dedulangan ugi kawistara Sri Pinanganten hangunjuk tirta wening ngunjuk tirta amerta pratandani kekalihnya arsa liru sawrining rasa rasa jalu tanapi wanita. Sampun paripurna dedulangan ugi unjukan tirta kawistara bapa dalah ibu jengkar saking Palenggahan badhe hamapak para besan ingkang badhe dipun dherekaken dhumateng kursi Palenggahan. Kawistara para sesepuh bini sepuh sampun wonten ngarsa samya bagih binagih ugi samya hajejawat asta
Oh, Kawistara ibu kalian bapa lumaksana tumuju ning kursi palenggan kang sejajar sumanding kelawan Sri Pinanganten kekalih. Sampun kawistara bapa dening ibu ugi para besan sampun hanglenggahi palenggan ugi arsa nindakaken tata cara sungkeman Sri Pinanganten kekalih dening para sepuh. Kapurwakan Sri Pinanganten putri nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Duh Kanjeng Ibu, kula nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan. Duh Kanjeng Ibu, menapa dene wonten ing dinten menika kula sampun ambangun bale wisma kalian jodoh kula. Duh Kanjeng Ibu, ya nak wis tak pangestoni muga jejodohanmu ngantos kaken-kaken ugi ninen ya nduk. Atur lembah nuwun duh Kanjeng Ibu. Sampun bisa dipeluk, cium pipi kanan, pipi kiri, tahan dulu, didokumentasikan. Gilir gumanti ugi Sri Pinanganten putri nyuwun donga pangestu dumateng Kanjeng Rama. Duh Kanjeng Rama, kula nyuwun agung pangsami mbok bilih salamanipun agesang kula wonten lepat luputipun tembung ingkang kurang pranan dumateng panjenengan. Duh Kanjeng Rama, menapa dene wonten ing dinten menika kula sampun ambangun bale wisma kalian Kakang Mas. Kula nyuwun donga panjenengan, nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan. Duh Kanjeng Rama, ya nduk wis tak pangestoni donganipun Kanjeng Rama lumebero wonten jeneng sira sakloron. Matur mbah nuwun duh Kanjeng Rama. Gilir gumanti Sri Pinanganten ugi hanyuwun donga pangestu dumateng para besan. Kapurwakaning Pinanganten kakung duh Kanjeng Ibu, kula nyuwun donga pangestu dumateng panjenengan. Menapa dene wonten ing dinten menika kula sampun hamilih katresnan kula ugi bangun bale wisma. Mugi ya dadosa keluarga kang sakinah mawaddah ugi warahmah. Duh Kanjeng Ibu, ya doleh anakku bagus. Wis tak pangestoni, wis tak tampa pangabekti nira ya ngger, muga lancar sakabehane.
muga pikantuk berkah barokah saking kersaning Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Gilir gumanti ugi pinanganten kagem nyuwun donga pangestu dhumateng Kanjeng Ramanira. Duh Kanjeng Rama, kula nyuwun donga pangestu panjenengan. Mugi donga panjenengan saged mawantu dhumateng kawula. Mugi pikantuk berkah barokah. Wontenipun kula hambangun bale wisma. Ya yongger anakku wis tak pangestoni pangabektinira. Belum nggih Bapak Ibu, belum nggih, nanti dulu nunggu pemandu. Mohon bisa duduk terlebih dahulu nggih, duduk terlebih dahulu.
Nuniki para rawuh menika kala wau sampun kaleksanan tata cara panggih pinanganten kekalih inggih menika salajengipun wonten adicara hambubak kawah ugi begalan nggih. Bu, nanti ada lagunya dulu, joget dulu nggih. Joget dulu, siap? Siap. Oke. Sing jogete banter tak kek akeh. Pun sampean batas sisik. Oke, kita berjoget dahulu yo, berjoget dahulu yo. Asik, joget dulu, joget dulu. Joget sih, yo. Asik, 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 asik. Ayo, sing seru, sing seru. Ayo, tangannya di atas semua. Ya, hai, yo, da. Ayo. Koncone ngisi gembira. Yo, nyanyi dulu. Waduh, diroyok, waduh. Alhamdulillah, ayo diangkat semua, ayo. Asik, joget dulu. Esok asik yo joget mah yo aweto ayo mah asik ekolane yo katon gawe awe rayokane